أين فاختفى منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. الله يا نبي أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وقلاح صدوري. الله يا نبي مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد حسيني. الله مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين. الله مرحبا مرحبا. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Shalawatul ladzina ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Bisanad al-muttasil ila al-Imam al-Muallif Syekhuna Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa 'ulumi sa'iri salafis salihin fid dharain amin. Bab napa nggih? Tugi pundi? Dalam? Step step. Bersalawat. Oh nggih, step. Nggih nggih. Ini cetakannya benten terus.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi sa'iri salafis salihin fid dharaini. Amin. Qala risalatun minad dunya ilal barzahi ma' mayitin. Niku nggih. Risalatun utawi kikun raken surat. Surat minad dunya saking dunya ilal barzahi maring alam barzah. Ma'a mayitin indalem sumartani mayit. Qala wa ahrojalan liwayatakan sopo Ibnu Abi Dunya, Imam Ibnu Abi Dunya. Oleh ngriwayatakan mau bisanatin kelawan sanad. Sifat sanad la ba'sa kang ora ana bebaya iku wujud bi kelawan sanad. La ba'sa bihi niku redaksi sing biasane kangge nembungaken sesuatu ingkang lumayan. Sesuatu ingkang napa? Lumayan. Terus lumayan nggih. Lumayan niku tidak tinggi sekali tetapi juga tidak rendah. Ini lumayan. Terus pundi darane lumayan. Wonten istilah lumayan mriki. Nggih. Eco banget mboten tapi mboten eco nggih, mboten. Ini lumayan. Sedeng, cekap. Sanadipun riwayat niki sanad sing cekap. Sanad an Rasid bin Sa'ad, saking Rasid bin Sa'ad. Riwayatakan anna rajulan, setuhune wong lanang, seorang laki-laki. Ikutu fiat sedo. Sopo imro'atuhu bojo adone rojul. Wonten tiyang jaler estrine pun sedo. Faro'a mongko ngimpi ningali sopo rojul lisaan ing piro-piro wong wedon fil manami dalam tingkah turu. Walam yaro lalu orang ningali sopo rojul imro'atuhu ing bojo adone rojul mahuna ing dalem sumartane nisa. Fasala huna mokotakon sapa rajul huna ing nisa nakoaken anha saking imra'atahu. Fakula moko padha ngucap sapa nisa ngucape innakum setuhune sira iku kosortum pepeko saka sira fi kafaniha ing dalem ulese imro'ah. Fahiyah mengkoti imro'ahiku tastahing rasa isin sopa imro'ah antah ruja ingyento metu sopa imro'ah metu ma'ana ing dalam sumartane kita. Niki maksudnya mendatangkan riwayat niki sahabat menunjukkan bahwa alam barzah menika kagungan kehidupanipun piyambak. Jadi wonten gene alam barzah niki wonten kehidupan. Sinaosa kaifiyaipun model kehidupan alam barzah mboten sami kalih model kehidupan teng gene alam dunya. Tapi wonten kehidupan. Dados tiang pejah menika mboten ateges kemudian sudah selesai mboten. Bahkan tiang pejah niku begitu pejah piyambake memulai kehidupan ingkang sejati. Mulane wonten dawuh ingkang dikaken ingkang dahulu menika suraosipun menipun annasu
niyamun. Orang hidup itu tidur. Fa idza matu intabah. Ketika dia mati, mereka ngelilir. Jadi kulonjengan niku agi turu. Nek mati niku nopo? Ngelilir. Alam barzah itu adalah awal dari kehidupan hakiki. Wong alam barzah meniku adalah babul akhirat. Pintu akhirat. Lah gesang kehidupan tengen alam akhirat wonten Al-Qur'an disebut innad darul akhirah lahiyal hayawanu. Sesungguhnya kampung akhirat itulah kehidupan yang sejati. Terus alam barzah niku wonten kehidupan. Lah panjenenganipun pengarang kitab niki mendatangkan setunggalipun riwayat ingkang dipun riwayataken dening Imam Ibnu Abi Dunya. Bisa najin laba sabihi ingkang diwaca kagungan sanad, sanadipun cekapan. Bersumber dari Rasid bin Sa'ad. Cuma sanadé mboten dipun sebataken utuh wonten mriki menawi mawon untuk memperpendek sehingga tidak berpanjang-panjang. Cerios wonten setunggalipun tiyang jaler bojonipun pecah. Barang pecah sing jaler niku turu ngimpi. Jadi alam barzah memberi informasi mediane napa? Mimpi. Lale mediane di siang hari dalam keadaan jaga nggih medeni wong. Niku mediane media mimpi. Mila mimpi nggih wonten mimpi ingkang hak. Ingkang dipunsebut dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad bahwa mimpi adalah bagian juz'ul minan nubuwah dari kenabian. Lanten Kanjeng Nabi wiwitan nopo wahyu melalui nopo mimpi. Dados boten sedaya mimpi menika dianggap khayalan boten. Wonten mimpi ingkang hak. Wonten mimpi ingkang hak. Ini termasuk niki. Bojone pun mati dalule ngimpi. Rin kalau dipun ceritane kali abah kula Mbah Isam. Mbah Isam niku gadah sederek naminipun Kiai Fatawi. Griyanipun sak ler ngene kula. Kiai Fatawi niku termasuk pengasuh pondok Rin. Pendamelanipun mucal mawon. Waqila minas solihin paksartin yang mutal paki patawi ya. Terusnya tadi ku pecah ni ku duri kuburan wonten lampu ni ku yang seminas soleh yang mucal mawon. Dereng haji kan dereng haji ni ku di amalat no haji badal lewo haji bayar tiang teng Mekah supados haji atas nama Kiai sinten Fatawi. Niku sedherekipun ingkang asmanipun Mbah Kiai Abdullah Mukri, bapakipun Kiai Sabani, para sarti ngertos niku. Niku ngimpi semerep Kiai Fatawi wis udeng-udengan nggo napa haji. Mereka dipun lampahi niki sedulure ngimpi ketemu Pak Kiai Fatawi sampun udeng-udengan apa haji. Lah kok saged ngimpi ngoten iku berarti wonten kiriman informasi saking alam barzah melalui napa mimpi. Karena mayit niku saged maringi informasi saged. Profesor Dr. Hamka Piyamba tokoh Muhammadiyah niku kalau mau contoh gini tafsir Al-Azhar seratanipun Profesor Dr. Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Namanya pun Hamka, disingkat Hamka.
Niku tenggene tafsir Al-Azhar piyambae beliau ngendika setiap saya akan mengalami masalah, bapak saya itu menemui saya. Bapak saya menemui napa? Saya. Jadi ini paham kah? Dr. Quraisy Shihab, ini kan wong pinter nih, terusnya pinter. Gadah guru namanya pun Habib Abdullah bin Abdul Bafaqih Malang. Dr. Quraisy Shihab ini lulusan Al-Azhar, tapi saat dirinya tengah Al-Azhar mondok tengene Habib Abdullah Bafaqih. Kita sih usia-usia remaja, tapi rupine hubungan ingkang kuat kali gurune ingkang wonten gini Malang niku. Nalika Quraisy Shihab tasih usia MTS aliyah. Niku setiap badhe wonten masalah guru niku Habib utawi nemoni teng ngene mimpi. Dadi manane alam barzah niku berarti tasih memantau kehidupan teng ngene dunia. Pate iki muride anune iki padha. Kathah keterangan-keterangan ingkang jelasaken bilih kehidupan alam barzah niku tesih bisa berhubungan dengan alam dunia dengan media tertentu. Rupane antawisipun sare. Mimpi. Lan niku sing jaler bojone mati bengi ngimpi semerep kathah piantun putri. Lho kok bojo wadone mboten wonten. Iki ana rubung-rubung wong wadon kok bojoku ora ana. Ditakokno lho iku bojoku nang ndi? Jere tiyang teh estri niku sampean oleh ngafani bojo sampean niku mboten patek sae. Milo piyambai isin badhe medal-medal sareng kali kita itu perempuan. Oh, niku maksudnya nek jenengan duwe bojo mati kapane siti sae niku? Faya mengkoti imraiku tastahing rasa isin sapa imraah antahruja ing yen to metu sapa imraah ma'ana satane kita para wong edon fa'atar rajula fa'ata mengkosowan sapa ar-rajulu wong lanang mau. Kejadian zaman nabi niki sowan an-nabiyya ing Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahbaru moko ngaturi pirsa to nyeritani sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Kolang tiga sapa annabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh unzur ningalono sira hal ila siqatin ana to iku maring wong kang bisa dipercaya min sabirin utawi dalan. Maksude ila sikotin iku nek dinahwoni niku jar majur jadi khobar muqaddam, lafal sabilin niku jadi mubtada muakhir. Mine niku huruf jar tapi zaidah sisipan, dados mboten usah dimaknani saking. Biasane min kan maknane saking, tapi teng mriki mine min zaidah mboten usah dimaknani pun saking. Lafal sabilin niku cara linahwu disebut majrurun lafdhon marfu'un takdiron, lafale jar tapi takdire rafa amargi dados mubtada muakhar. Fa'ata rajulan minal ansar qad hadratul wafat fa akhbarahu fa qala al ansari in kana ahadun yablughul mauta ballaghtu fa ansari fa ja'a bi saubaini muzawadaini bi zafaran faja'alahuma fi kafanil ansari falamma kana lail ra'an niswah wa mahuna imra'atuhu wa 'alaiha sawbanil asfaran. Unzur ningalono sapa sira hal ila siqatin ana ta iku maring wong kang bisa dipercaya min sabilin utawi dalan. Maksudnya napa niki? Maksudnya nalika Kanjeng Nabi dipun aturi pirsa kalih suami sing kepaten bojo wadon, Kanjeng Nabi bojo kula pejah, kula ngimpi semerep tiyang estri kathah kok
mboten wonten bojo kula. Kula takokno kok dijawab bilih bojo kula niki isin mergo kafanipun ulese kirang napa? Sae. Dadi ora gelem metu-metu bareng-bareng kali tiyang estri salisipun. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, ayo siki golet wong sing bisa dipercaya. Golet wong sing bisa dipercaya maksude tiyang iki badhe dititipi kali Kanjeng Nabi. Fa'ata rajulan minal ansor qad hadaratul wafat. Fa'ata mengkonekani sapa niku si mau ar-rajul. Rajul sing bojo wadone pripun mati. Fa'ata mengkonekani sapa niku ar-rajul, rajulan ing wong lanang minal ansor. Sipate rajulan qad hadarat kang teman-teman nekani ing rajulan minal ansor apa al-wafatu pati. Tiang jalan sing kepaten bojo atas petunjuk Nabi, lajeng dugeni ana wong lanang ansor sing sawek badhe pejah. Badhe nang alam barzah. Fa akhbaruhu mongko nyritani sapa ar-rajul hu ing rajulan. Awas, ada dua rajul iki. Fa akhbaru mongko nyritani sapa ar-rajul, rajul ngarep nika sing bojone wis mati. Hu ing rajulan wong lanang sing badhe mati niki. Rajulan minal ansar cerita wong arep mati diceritani, aku iki bojoku nembe mati, lah kok aku ngimpi ketemu pirang-pirang wong wadon, bojoku ora ana, tetakokno jebule isin ora wani metu mergo kain kafane napa elek, sanjang maring wong sing ajeng napa mati. Aneh wong ajeng mati kuwi sing serembugan barang iki lho. Jadi wong ajeng mati wong istimewa iki nek penting ora iso rembugan lah iki rembugan barang malah arep dititipi kon insyaallah goletan nang bojo wadonku nang alam barzah. Diceritani iki lho bojo lajeng si Ansor niku sing arep mati cita ya engko nek pancen wong iku bisa ngabari maring wong mati engko tak kabari. Aku ketemu tak kabari insyaallah. Lah wong arep mati kok ora diblas. Ingkang lamun ana sapa hadun wong suwiji ana iku yuballihu bisa nyampeaken sapa had al mauta ing pira-pira wong mati balag tumeka nyampeaken sapa ingsun. Mesti nek wong iku bisa metuki wong mati kemudian ngaturaken berita dhateng wong mati mau sampeno critamu iki maring bojomu nang alam barzah. Fatu fiya mengko sedo sapa Ansori wong lanang kang bangsa sahabat Ansor. Faja'a mongko teko sapa ar-rajul karep lu sing lanang niku bojo lanang sing kepaten bojo wadone awas niku ana raja loro marai. Faja'a mongko teko sapa ar-rajul bisa beni kelawan nggawa dodot loro muzawwadeni kang dipun napa niku sipate saubeni muzawwadeni kang diwangin-wangini diwangi wae bisa kelawan minyak zafaron. Faja'ala mongkon dadiaken sapa niku ar-rajul huma ing sauben dipun dadiaken fi kafanil ansori ing dalem ulese wong kang bangsa sahabat ansor. Dititipno niku. Falam makana mongkon sumah ditemu pale luwengi ra mongkon ningali sapa ar-rajul wong lanang sing bojo wadone mati nika. Ningali aliswata ing pira-pira wadon, wong wadon sing sadurunge nemoni niku ketemu maneh jebule bojo wadone wis bareng nganggo klambi loro sing ditipno niku. Oh, insyaallah. Wa mahuna iku ing dalem sumartane niku si Aniswah imratu di bojo wadone si ar-rajul wa alaiha haliku ngasih imraah as-sawabidot loro al-asfar nikang kuning karone. Dadi berarti sampai niku
Katus kula nate diceritani kali kiai, Pak. Kiai niku teh sore piye ini cerita teng kula gadah sederek kiai. Gadah sederek napa? Kiai. Lah kraton kiai iku nek sasamuripun bejah setiap tahun dikhauli. Dipun kirimi kalimat-kalimat thayyibah tahlilan. Niki kiai niku pun pati setiap tahun napa? Dikhauli. Lah kiai sing setiap tahun dikhauli niku duwe adi, adine mboten kiai. Kiai duwe adi mboten kiai. Sami-sami pun matine lah kraton kakak beradik kubure dijejerno. Siji kiai, siji adine mboten kiai, padha-padha matine kubure napa? Jejer. Paham nggih? Niki kudu paham nek mboten maket terus angel. Kita sambung sini. Ya paham. Ya Allah. Lah niku kiai sing kiai dikholi, adine mboten kiai, mboten dipun mboten dikholi. Kok ireng nggih? Lah niku anake sing mboten kiai. Paham niki? Nah, turu ngimpi. Ngimpi niku mriko-mrikane teng omahe bapak sing mboten kiai. Niku panganan mampak-mampak. Teng bale wonten tengah wonten mburi wonten takon kalih bapak niku. Niku kok panganan kathah banget ini sing pundi, Pak? Niku Pak Demu, Pak Kiai ku kirimane akeh banget luber maring aku lho. Sae wae iki. Ya Allah. Aneh niki. Niki dalile khol. Ngerti nggih? Tapi ora kena go dalil wong impen ngerti nggih. Ora kena ngerti wong impen. Dadi saged ngabari. Qala warawalan cerita sapa Ibnul Juzi ma Ibnul Juzi an Muhammad bin Yusuf Al-Firyabi nyeritakan kisah talmarati ing ceritane wong wedon alati yo mar'ah ro'at kang ningali sapa lati ummah ing ibune lati ningaline fil malami dalam turu ngimpi tasku hale wadul madulaken sapa niku si tasku hale madulaken sapa ummuha madulaken ilaha maring almar'ah madulaken alkafana ing ules faqassu mongko padha nyritakaken sapa wong akeh ala Muhammadin ing atase Muhammad jeneng kiai niku ala Syekh Muhammad wasaluhulan padha takon sapa wong akeh takon hu ing Muhammad Muhammad iki kiai lah wa fihi anna ummaha qalat laha wa fihi lan iku tetep ing dalem ma rawa Ibnul Juzi apa yang diceritakan oleh Ibnul Juzi wa fihi lan tetep ing dalem ma rawahu Ibnul Juzi wa fihi tetep ing lawa fihi kutep ing dalem ma rawa Ibnul Juzi apa yang diceritakan oleh Ibnu Zi anna ummahu tisatune ibune si mar'ah iku kolak ngendika sapa lah maring mar'ah ngendikane istaru padha tuku sira kabeh li kanggo ingsun kafalan ing ules wab'asu lan padha ngirimaken sira kabeh ing kafan sira kirimaken ma'afulanah ing ngatasé fulanah perempuan kolang diko sopa Al-Firyabi Imam Al-Firyabi fadhakartu mongko nyebutakan sing sun al-hadis hadis annahum yustuhune al-mauta wong kang podo mati annahum yustuhune al-mauta iku yatazabarun podo saling ziarah sopa al-mauta fi akfanihim ing dalem piro-piro ulese al-mauta fakultu mongko ngucap sapa ingsun istaru padha tuku sira kabeh laha krana dene mar'a krana laha krana dene kafalat imules famatat mongko mati sapa almaratu wong wedon fil yaumi ing dalem napa dina alladhi yaum
zakar tukang nyeputakan shopping sun ing lali wawaw do'ahum lan podo nyelakan sobakehu ing kafan maha ing dalam sumartane almar'ah. Maksudnya itu seperti ini, setiap kata ini Mas Sarwan, Mas Sarwan, Mas Sarwan, Mas Sarwan, Mas Sarwan, Mas Sarwan, Sarwan. Kalau pada segen tisu paling terus-terus kok kenang mangsi. Nah, duko ini kok konten mangsi ke atas duko tempun ini. Apa bentuknya kalau pulpen kok? Maksudnya ingat ini ya. Wonten piyantun putra wonten cerita kaitane kalian tiang estri ingkang ngimpi ibune nalika tilem wadul ules. Dados wonten lare estri gadah ibu, ibune pun sampun pejah. Lare estri kala wau tilem ngimpi ketemu ibune sing pun mati niku. Ibune madulaken soal napa? Ules iki, ules kuku rapate bagus iki. Lajeng diceritakan datang tiang. Tiang-tiang langsung datang Syekh Muhammad. Soan datang Syekh Muhammad, yai. Cerita nek ibune niku, ibune testru niku wau wadul soal apa? Ules, soal ules. Lajeng ibune tengi ibu sipun mati niku. Sanjang aku tukokna ules. Lus mati kok njaluk tukokna napa? Ules. Engko ulese kirimno karo Hindun mesane iki. Lho, akhire Imam Muhammad Al-Firjabi eling hadis ikang hadis kalau mau nyebutakan wong-wong mati tengene alam barzah niku saling kunjung mengunjungi memakai ulesipun. Paham nggih? Akhire Imam Faryabi niku ngendika tuku-tuku tukono kain-kain. Lho mboten gang dangu Hindun sing disebut kalih ibu si ulah mati mati. Paham mboten iki? Jadi ibune sing pun mati kondo aku tukono ules tengimpen engko ulese kirimno maring aku lewat Hindun. Hindune terus nopo? Mati. Nah niku sing urip. Dadi ngati-ngati nek sebut wong mati. Akhire ulese digawakno karo wong Hindun niku sing mati. Jadi dikirimno maring ibune sing tengene alam barzah. Qala an-nuru al-qubur utai kun neraken cahaya alal kuburi kata ing atase kuburan. Qala wal ibni abi dunya tetep kate Imam Ibnu Abi Dunya an Abi Ghalib sahibi Abi Umamah kang dadi koncone Abi Umamah annafatan utawi setuhune cah nom bisami ing dalem negara Sam iku hadoro nekane ing afatan so opal mautu pati. Fakola wis arep badhe mati sekarat. Fakola moko matur sapa fatan li ammihi maring pamane fatan ature araita. Araita iki maknane akhbirni. Araita kula aturi ngabari panjenengan ing kula. Law anallahu la ustune Gusti araita iku nek tengene sarah-sarah hadis dimani ai akhbirni. Araita kula aturi ngabari panjenengan ing kula. Lau anallah lamastune Gusti Taala iku dafa'ani ila walidati. Lau anallahu Taala iku dafa'ani iku nyerahno sapa Allah ingsun. Nyerahaken ila walidati maring ibu kula ma ing menapa kanat onon sapa walidati ku sinatan adamel gawe bi kelawan kula. Wonten larenem, wonten Sam. Badhe pejah. Barang badhe pejah, matur dhateng pamane.
menggah jenengan menawi kulo dening Gusti Allah dipasrahkan dhateng ibu kulo, napa ingkang badhe dilampahi kali ibu kulo. Lau anallah lamun setune Allah Ta'ala iku dafa'ani nyerahaken sapa dene ingsun ila walidati dhateng ibu kulo, ma ing menapa kanat wonten sapa walidati iku soni atan agawe bi kelawan kulo. Menawi kulo dipun pasrahaken dhateng ibu kulo, ibu kulo badhe ndamel napa kagem kulo. Kolang ndika sapa am idan ari kalane kidafa'ani ila walidati, wallahi demi Allah kanat ana sapa walidati iku tutkhiluka bakal nglebokaken sapa walidati ka ing sira aljannata ing dalam swarga. Qala fa wallahi Allahu arhamu bi min walidati. Qala ngucap sapa niku fatan wallahi demi Allah Allah ti Gusti Allah iku arhamu luwih welas bi kelawan kula min walidati ketimbang ibu kula. Faqubido mongko dipundhut sapa al-fata cah nomau napa jenengane faqubido mongko dipun pundhut sapa al-fata cah nomau fadakhaltu mongko mancing sapa ingsun sinten ingsun iku Abi Ghalib rawil hadis fadakhaltu mancing sapa ingsun Abi Ghalib al-qabra ing kuburan ma'ami sumartane pamane al-fata. Fakulna mongko ngucap soping sun bila bini kelawan fakulna bila bini fasawainahu. Fakulna mongko ngucap soping sun bila bini kelawan jaluk boto mentah. Labin boto mentah ampun bila bani oleh bani susu. Fasawainahu mongko rata akan soping sun. Fasawain rata akan soping sun ing labin ali ngatase fasa ngeratakan sopeng sun ing al-qobr alih ngatasi al-fata. Fasa wena moko ngeratakan sopeng sun ing al-qobr alih ngatasi al-fata. Fasa kotot mongko ceblok minha saking al-labin opo labinatun boto mentah siji. Paham ge? Durut nih dadu sebetul lari nem wadun gini kota Sam. Sam niku mriko Syria, Libanon, Palestina iku Sam. Wonten larene wonten Sam badhe pejah. Piyambe gadah paman matur dhateng pamane, "Duh paman, menggah panjenengan menawi kula kali Gusti Allah dipasrahaken dhateng ibu kula, kinten-kinten ibu kula badhe nglampahi napa kagem kula?" Lajeng pamane jawab, "Yo mesti bae. Ibumu banget sayangi maring kowe, kowe bakal dilebono napa swarga." Lah si cah nom niku jah pinter. Lah Gusti Allah kali ibu kula kan welas Gusti Allah. Nggih, oh Gusti Allah sebutane Arhamur Rahim. Ya ampe sumpah demi Allah, Gusti Allah menika langkung welas dhateng kula ketimbang ibu kula. Lah nek ibu kula nglebokaken kula swarga napa malih sinten? Paham nggih? Nggih. Lho akhire cah nom pejah saestu. Barang pejah dikubur pamane nderek ngubur kalian sing crito niki sinten? Abi Ghalib. Abi Ghalib kali pamane nderek kuburan lajeng tiang-tiang sami nyuwun boto mentah. Labin menika boto mentah boten lamun setunggal. Labin itu isim jenis jama'i podo kali kalimatun kalimun labinatun labinun. Nek labinatun boto setunggal, nek pirang-pirang boto sebutannya apa? Labin, tak itu pecal. Nanti ku jama' mulut ngeriki domiri mu'anas. Fasa kotot moko tibo minha saking labin. Labin itu beberapa boto mentah. Apa sing ceblok labinatun boto mentah siji. Fawasaba amu fatakhar. Fafataba moko medun sapa amuhu pamane sifata. Fatakhar moko keri sapa amuhu munggahe keri. Fakultu mutaf sebesut masaknuk. Mauti ope ku saknuka kelakuan iru lho munggah saka bulan kok keri. Fakola moko ngendika sapa amuhu muli adipun kebak-kebaki. Apa kubruhu kuburane fata
dikebakwi nurun ing nur wa fusiha lan dipun jembaraken apa lauka tifata madda basurihi kelawan sak dawane peningalai si alfata. Terus kuburane kebak nopo nur ini dalili pilih teng kuburan menika wonten kuburan ingkang dipun penuhi kali nopo cahaya. Qala wali Abi Dawud lan utap kata Abi Dawud wa li Aisyah. Qalat nika sapa Aisyah? Nandikane lama mata sumasane sedo sapa An-Najasi, gubernur Najasi. Napa jeneng kuna mongko ana sapa ingsun? Ingsun para sahabat ketika itu iku kuna ana sapa ingsun. Ani kunu haddasu dipun critani sapa ingsun. Dipun critani anau isetuhune kelakuan iku layazalu ora gingsir-gingsir apa kelakuan iku yura den tingali ala kuburan Najasi apa nurun cahaya. Wonten gubernur Najasi tengene Ethiopia tiyang niki mboten ketemu Kanjeng Nabi piambe Amir lah seorang raja-raja kecil piambake ketemu kalih sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing hijrah datang Habasyah. Kan riyen sebagai sahabat hijrah datang Habasyah kepethuk kalih Raja Najasi. Raja niki Nasrani Kristen. Barang mireng beritane Kanjeng Nabi mlebu Islam. Kanjeng mlebu Islam, terus tiyang muslim. Tapi mboten sempat sowan Kanjeng Nabi keburu pejah. Dadi piyambake boten sahabat tapi golongan tabi'in sebab boten ketemu sinten Kanjeng Nabi. Ketemune kali sahabat muridé Kanjeng Nabi samun Islam tapi boten sempat kepethuk napa Kanjeng Nabi. Wong jaman biyen hapasan iku Ethiopia je. Ethiopia niku Afrika. Perjalanan kan jauh teng Madinah. Lah menika Kanjeng Nabi nyolati gaib. Dadi kawitan salat gaib niku salate Kanjeng Nabi nyolati raja sinten Najasi. Akhirnya dari syariat sampai saat ini nek wonten tiyang pejah kita supados nyolati gaib. Lah teng fikih dibahas niku jaraknya pinten kilo. Niku bahasan fikih nggih. Ini global barang mriki-mriki ulama fikih bahas nyolati jenazah gaib niku napa angsal saat desa nyolati jenazah gaib. Ukurannya pirang kilo, walhasil ke macam-macam tengah ini kita fakir ni. Untuk singarani, kalau sudah di luar batas desa, kalau sing seorang orang itu sing penting, nak di paraling rosu masakot, yo kono solat nabo. Oh, pun. Walhasil, gubernur Najasi sedo, lepak tu sedo. Niki poros sahabat, niku cerita nengah Aisyah. Para sahabat tansah pireng cerita bilih kuburan Najasi ngedalaken apa cahaya. La yazalu yura ala qabrihi nurun. Qala wa fi tarihi Ibnu Asakir an Abdurrahman bin Umar qala ngdika sub Abdurrahman hadartu nekani soping sun janazatul Ahnah bin Qais. Ing janazah Ahnah bin Qais. Fakuntu mongko ana sapa ingsun aniku fiman tetep ing dalem wong nazala kang temurun sapa man kubro ing kuburane si Ahnah. Aku melu medun mang kuburan. Falamma sawaitu mongko sweng ratakun sapa ingsun ing kubruhu raaitu mongko ningali sapa ing kubruhu qad fusiha hale teman-teman dipun jembaraken apa ne kubruhu lahu kadwe si Ahnaf madda basuri kelawan sak dawane mripat ingsun sak dari pendeleng sepanjang mata memandang niku lho madda basuri. Dadi ana Imam Ahnaf sedo dipendem. Lah niki Syekh Abdurrahman termasuk tiang sing derek mendem mlebu tenggene luang kubur. Nalika tak ratakno aku weruh kuburan niku dijembarno sepanjang mata nopo memandang. Ini pun mlebu maring alam metafisik. Secara fisik kan wonten batas kuburan. Tapi piyambake dipun semerapaken dateng alam metafisik
Kuburan itu silang, batas kuburan jembari pun sepanjang mata nopo memandang. Wong haikote barzah niku mboten niku. Barzah bukan kubane, kubane iki lagi petanan mawon, bumi petanan. Barzah itu alam lain. Sing maksud alam meta fisik. Qala fa ahbartu mongko nyritakaken sapa ingsun bidzalika kelawan mongko qad fusiha ashabi ing sahabat kanca-kanca ingsun falam yaro mongko ora ningali sapa ashabi ma ing perkara ora itu kang ningali sapa sing ma lha iki kanten niku metafisik mlebu jero kuburan kok semerep jule kuburane ombo banget panjang banget niku berarti meta fisik lah, nek fisiknya kan gimana tuh batasnya kanan kiri, wono bumi paham nih ya? Lalu seorang nih ulama ningali pun jembar banget, konco-konconya betul semerap, konconya ini betul dipungbuka metafisiknya, ingat dipungbuka piyambai pun, jadi ada alam fisik, wonten alam nopo, metafisik. Qala an Ibrahim an Nakh al Hanafi, kolang dikosop Ibrahim. Ngendikane lama suliba nalikane dipun penteng sapa Mahan Al-Hanafi disalib lan dihukum kali raja zalim ala babis lawange Mahan Al-Hanafi kuna ana sapa sun iku naro ningali suadha ing cahaya endah ing sandinge Mahan Al-Hanafi filali ing dalem wektu wengi unzur ningalana sapa sira ahkama tamil maut ing kitab ahkama tamil maut niki jeneng kitab ana kitab jenengane ahkam tamil maut hukum mengharapkan mati unzur ningalana sapa sira ahkama tamil maut ing kitab ahkama tamil maut al musahhaha kang wis dipun sahihaken ala nuskhah naskah al musawarati kang dipun fotokopi bil maktabatin semas Saudiyah ing dalam maktabah Saudiyah Biryad perpustakaan niku tahqiqo Syekh Abdurrahman As-Sadhan tahqiqane Syekh Abdurrahman As-Sadhan wa Syekh Abdullah Al-Jibrin Mujallad Al-Fiqhi Al-Qismu Tsani dadi wonten kitab kitab niku naminipun Ahkamu Tamanil Maut ingkang naskah pun sampun dipun taskeh dan kitab iki ditahqiq dipun tahqiq niku nggih diberi catatan kaki kemudian sing penting-penting diberi penjelasan tahqiq ditahqiq oleh Syekh Abdurrahman kalian Syekh Abdullah Al-Jibrin qala wa qad zakaru fi awalil majmuah tausiqu hadhin nusah wa taskhikha nisbatiha ila syekh wa qad zakaru perlu terus sapa wong akeh fiya awalil majmuati ing dalam kawitane kumpulane kitab padha nyebutaken tausiko hadhin nusahi ing tausik niku napa naminipun dari wasako yuwasiku tausikon wa qadzaqal tempo nutur sepung akeh nutur fi awalil majmuati ing dalam kawitane kumpulane kitab nutur-nutur tausiko hadhin nusahi tausik niku maksudnya naskahnya itu dijadikan naskah yang terpercaya. Tausiko hadin nusahi ing aduh. Napa salasan iki napa maneh iki? Naskah niku kan manuskrip niku kadang ditulis oleh banyak orang ada yang satu dengan naskah yang lain ada perbedaan-perbedaan naskah. Dan itu ada naskah yang sudah ditaskeh, ditausik, sudah diteliti, sudah dianggap sikoh. Tausikoh hadhi nusahi ing menilai sikoh. Aduh, ikilah pira-pira naskah. Watas ya nisbatila nyoyakan nisbatakan nusah dipun nisbatakan ilasahi maring seh. Wakot komat lan teman-teman jumenengi apa Jamiatul Imam Muhammad bin Saud Universitas Imam Muhammad bin Saud Biryad binasri hadhil majmuati kelawan nyebaraken ikilah piro-piro ikilah kumpulan kitab kamilatan hale sempurna ba'da tahqiqiha ing dalam sawise nyatakaken hadhil majmuah
tahta isyrofia ing dalam sak ngisore bimbingane Jamiatul Imam bi munasabati usbu'i Syekh Muhammad bin Abdulwahab kelawan munasabah mingguane Syekh Muhammad bin Abdulwahab. Maksudnya seperti jadi ada kitab namini pun ahkama ahkamu tamanil maut, hukum-hukum mengharap nopo mati. Naskahnya ada naskah yang sudah ditaskheh tenggene maktabah Suudiyah teng Riyadh. Lah tenggene kumpulane kitab-kitab niku orang-orang menyebut bahwa naskah ini naskah yang sudah ditaskheh, naskah yang sudah disikoskan dan nisbatnya kepada syekhnya usah dianggap benar. Perguruan tinggi Imam Muhammad bin Saud itu memublikasikan kitab-kitab Polo'auk dalam keadaan utuh sempurna tahta isrofiha di bawah pengawasan perguruan tinggi, yaitu di acara Usbu'us Syekh mingguan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Dari tengriku niku ada acara setiap minggu, cori lapanan, cori niku nopo mingguan disebut mingguan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Qala la tusadurihal utawi kunteraken masalah la tusadurihal. La tusadurakeno dipuntaleni opari halu piro-piro sekedup. Yukti upodo kleru sopo kathirun wong akeh minana sing memenungso fi fahmi hadis la tusadurihal ing dalem maham hadis la tusadurihal. La tusadura kena ditaleni apa ya hukum sekedup illa ihli masjid kejaba maring telu pira-pira masjid al masjidil harami suwijine masjid kang mulya wa masjid masjid ingsun hadiki masjid Madinah wal masjidil aqsa lan masjid aqsa. Ngerti nggih? Ya banyak kitab-kitab serius terus nih. Wonten hadis, hadis pun sahih mutafaq ingkang redaksine ungelipun la tusaddur rihalu illa ila salasati masajida. Ari hal niku sekedhup teng Jawa mboten wonten. Kiai-kiai Jawa lemani napa? Sekedhup. Dados unta dure unta dipun paringi umah-umahan. Umah-umahan coba tandu nggih. Tandu kan dipikul menungso niki tandu niku didekek teng dhuwur napa? Untuk biasane kangge perjalanan kaum putri supaya kaum putri tidak kelihatan oleh orang, jadi ada tandu yang menutupi mboten terganggu oleh sengatan terik matahari. Ini namin rihal. Nah, teng Jawa kan mboten wonten. Wong untane pun mboten wonten. Nggih. Rihal iku tandu didekek teng punggung napa? Untuk untane mboten wonten. Lagi Jawa limani sekedup min Mbah Isam sekedup. Kalau pas sekedup niku napa jebule bahasa Arab suqzuf. Sekedup niku bahasa Arab suqzufun. Jadi namung sinonim padanan kata suqzufun. Lah mlebu lesan Jawa dadi napa sekedup. Jadi kaya basa Jawa padahal basa Arab niku. Sami kali kiai malani qirbah grebo. Napa? Grebo apa tadi? Wadah banyu saka kulit. Jenenge napa? Grebo. Kulit grebo nggih mboten wonten niku basa Arab qirbah. Dadi napa? Grebo. Jawa. Lah. Ana hadis ungelipun la tusaddur rihal. Sekedup niku ora kena ditaleni, artinya kendaraan tidak boleh dipersiapkan. Mboten angsal nyiapno kendaraan kecuali untuk nuju tiga masjid, Mekah, Madinah, Palestina. Lah hadis niki sering disalahpahami kali tiang-tiang. Sing salah paham pertama Ibnu Taimiyah niku aneh. Padahal Ibnu Taimiyah niku ulama yang sangat alim. Saniki mboten wonten tiyang ngalime kaya Ibnu Taimiyah.
Lho kok saged kepleset paham hadis niki? Ibnu Taimiyah memahami bahwasanya menyiapkan kendaraan keperluan ziarah kubur haram, termasuk safaru maksiatin yang tidak boleh jamak, tidak boleh kosor, termasuk kuburannya Kanjeng Nabi itu. Nah itu Ibnu Taimiyah lajeng diserang, digeruduk kiai sak dunya gara-gara ngaramno ziarah mari kuburane sinten Kanjeng Nabi. Malah ora dianggap safar maksiat sing boten asal jamak kosor salat. Niki salah paham. La tusaddur rihalu, kendaraan tidak boleh disiapkan kecuali untuk menuju tiga masjid. Lho kok difahami mboten asal nyiapaken kendaraan dateng kuburan, alasannya karena kuburan sanes tiga masjid. Paham nggih? Kan Kanjeng Nabi kan mboten asal kendaraan disiapkan kejaba kanggo masjid, sing asal mung telu masjid tok. Jenengan nyiapaken mobil, sepeda motor, nyarter sing pareng namung tiga masjid. Nek selain tiga masjid mboten pareng, termasuk kuburan, bener Pak. Lah niku salah me fatal. Salah fatal niku. Niku nek dituruti nggih ora oleh nyiapkan maring pasar, karena pasar sanes tiga masjid, sepi pasar pertanahan. Paham to nggih? Ora kena nyiapno kendaraan maring kantor, karena kantor mboten tiga masjid. Ora kena nyiapno kendaraan datang rumah sakit, rumah sakit mboten tiga masjid. Padahal sing dimaksud Nabi ini mboten ngoten. Kanjeng Nabi ngrembug soal masjid tujuan sholat. Jadi lingkupe niku lingkup masjid, dan itu pun ana tambahan tujuan napa sholat. Paham mboten? Jadi maknane hadis niki kula jenengan mboten angsal nyiapno kendaraan murugi datang masjid pundi mawon tujuan napa sholat. Kejaba telu masjid. Sebab napa? Nek masjid pundi mawon nek kangge salat niki sami ganjarane. Masjid Petanan, Masjid Suhada Jogja, Masjid Kauman Kebumen sami babagan salat, sami. Lah nek jenengan nyiapno kendaraan, lungo adoh, mengeluarkan biaya nuju datang masjid pundi tujuan salat niku jenengan pekerjaan sia-sia. Paham nggih? Pekerjaan napa? Sia-sia. Lho, hasil napa? Salat teng Petanahan kali teng Kauman Kebumen sami. Salat Petanahan kali Masjid Juwada sami. Sing boten sami masjid telu. Lah lek sampeyan nyiapno kendaraan, buang wektu, ngetokno biaya Masjid Mekah ganjarane salat lipat-lipat, Madinah lipat-lipat, Palestina lipat-lipat, ateges jenengan kesan tebe mengeluarkan biaya awake kesel mendapatkan manfaat, manfaat ganjarane luweh ketimbang masjid pundi niki. Paham nggih? Niku maksudnya Kanjeng Nabi ngoten. Lho kale tiang-tiang Wahabi kok diambakno apa bae, termasuk ziarah kubur. Lah iku mangke nggih ora ana wong nyiapno kendaraan maring kantor, haram. Wong kantor iku mboten masjid kok sampean nyiap-nyiapno kendaraan. Paham nggih? Mboten asal teng kantor, mboten asal teng griya sakit, mboten asal teng pundi malih. Pasar, mboten asal teng ngene umahe marang tuane bareng. Gitu nggih? Wong niku mboten tiga mes. Hari salah paham. Niku mawon no tambahan tidak boleh menyiapno kendaraan perjalanan jauh marani masjid-masjid mana saja tujuan apa? Salat. Niku wajib niki tempat tujuan salat. Sebab lek tujuan salat apa gunane sampai lungo adoh-adoh nek tujuane napa? Salat nang Petanahan saged, teng kampunge saged, ganjarane po padha. Lah beda nek ana tujuan sanes. Tujuan salat plus melihat kebesaran sejarah. Berarti ana manfaat. Studi banding. Oh, ngoten nggih. Tujuan salat masjid ampel plus
ngalap barokah asare waline Gusti. Tujuan apa? Paham nggih? Dadi kang boten pareng niku nyiapno kendaraan datang masjid selain masjid telu semata-mata tujuan apa? Apa paedahe? Lah nek Istiqlal nggih tujuane kepengin ningali masjid kuapik temen lho. Betul apa-apa nih ono manfaat yang diperoleh dengan jenengan niki tebe-tebe bucal wektu ngetokno napa? Bondo paham nggih? Nggih. Iki nek dibahas saka nahwu kesuwen, nahwu iki niki sing diwastani istisna mufarrag. Lho, istisna napa? Mufarrag. Istisna mufarrag niki mustasna minu mboten dipunsebat. Lah, mustasna minu kang sebat niku dipun takdiraken lahdzun am yang mencakup dateng al mustasna. Suwen. Lagi wong ora oleh ziarah kubur kok oleh maring pasar. Lho pasar kan sami kali kubur, sama dalam hal bukan tiga masjid, kan ngoten nggih. Lah sampean bedakan iku jeneng bedakno barang padha, niku minal hamah kok rusake akal. Ora oleh ziarah kubur kok oleh maring kantor. Ini betul Pak. Padahal kantor juga bukan tiga mes. Paham niki? Ya Allah. Nek ora paham ya repot kalau semedenteng ora paham-paham. Lah wis masane turu pancen. Ngeten nggih? Allah. Jadi kesalahan sing fatal mulane wong Wahabi oleh mempertahankan gobios keringete. Us berusaha ini kesalahannya pun sangat zahir. Kaya dene zahire matahari di siang bolong pun sakit ditutupi. Nggih. Qala fayastadrilu mongko padha amrih dalil sapa niku kasim nas bi kelawan dawuh latusatul rihal ala tahrimi syadir rahli ing atase harame naleni sekeduk li ziarati nabi krono ziarah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng wong Wahabi niku nalika dijawab mundur dhek, mundur selangkah. Aku orang ngaramno ziarah. Aku orang ngaramno napa? Ziarah. Sebabe disodori hadis kuntu nahaitukum anzul fazuruha. Awalnya saya menyarang ziarah, sekarang berziarah ada amar perintah. Tapi mereka mundur, aku orang larang ziarah. Sing tak larang niku nyiap no kendaraan bepergian jauh untuk kepentingan nopo ziarah. Jadi mulanya tenggini kita beriadu solihin dibusek oleh wong Wahabi. Jadi Wahabi niku mandal licik niku. Kita beriadu solihin sing riin bab ziarah niku sebutannya ziarah tu qabri nabi. Imam Nawawi ndamel bab judule bab ziaratu napa? Kubri Nabi. Lah Wahabi niku rikuh kali Imam Nawawi nentang niku jan kegedhe sing ditentang wong ulama besar. Maka kita pi dirubah mboten bab ziarah kubri Nabi di bab ziaratul Masjid Nabawi. Nggih, nah nggih rene sore iki. Dibusak digenti kali cetak nggih. Dalam redaksine diowahi. Sebab badhe nentang Imam Nawawi dhewe wah gegedhe sing ditentang. Mane lho iki Imam Nawawi nyebutaken ziarah kuburun sampean pinter budi kali Imam Nawawi. Bingung kan? Akhire babe dibusak mboten bab ziarah kubri Nabi di bab ziaratul napa? Masjid Nabawi. Dari wong Wahabi niku ziarah kuburan Nabi oleh tapi mampir. Tujuane masjid, ngerti Pak? Tujuane napa? Masjid. Lah kok sampe masjid wong par karo kuburan mampir Kanjeng Nabi. Nek ujo-ujo mari kuburan haram, bid'ah, safar maksiat. Sing asal maring masjide Kanjeng Nabi, gandeng masjide iku jajar karo kuburan, mampir napa? Kuburan. Paham nggih? Niku dibantah kalih ulama Mesir naminipun Syekh Mutawalli Sa'rawi. Syekh Mutawalli Sa'rawi niku ulama Mesir. Piyambake dados dosen teng Umul Qura Mekah dicampur kali tiang Wahabi. Lah, piyambake teng Mekah cuti kepengin ziarah teng pundi? Kanjeng Nabi
mengajukan surat, saya minta diizinkan untuk berapa hari cuti tidak ngajar, saya akan ziarah kuburannya sinten. Niku surat dicoret kali kali pegawai pun kok. Ini dibetulkan suratnya keliru. Yang benar apa? Ziarah masjid. Tidak boleh pakai ziarah nopo. Dijawab, "Lane, saya tuju masjid, saya itu orang yang rugi." Kenapa rugi? Wong masjid Mekah ganjarane lebih akeh ketimbang masjid nopo? Madinah. Lane, saya ke Madinah itu tujuannya masjid. Saya itu meninggalkan yang lebih mulia, mencari yang kalah mulia. Masjid Mekah lebih mulia ketimbang masjid nopo? Madinah. Mekah niku lipat 1000, nek Madinah namung pinten? 1000. Saya rugi dong kata saya. Nah, terus saya tuju kepada kuburannya Kanjeng Nabi, itu bukan masjid. Ngoten. Sebab afdol afdol ibu adalah pesarane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Layate ayate walau annahum izzalamu anfusahum jauka. Nek ana wong akeh maksiate kok sowan maring sliramu Muhammad. Lho, jauka sinoso jaluk ngapura saged teng omah, tapi Gusti Allah angelipun mari petunjuk walau annahum izzalamu jauka fastaghfirullah. Teko sowan maring Kanjeng Nabi jaluk ngapura nang sandinge sinten? Hai teko maring Kanjeng Nabi iku matlub ditutut diperintah kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Sinoso saged njaluk ngapura teng daleme piyambak teng petanahan, tapi jangan dugi dateng Madinah njaluk ngapura teng ngajenge Kanjeng Nabi dijamin disepuro dening Gusti Allah. Mula monggo sekep teng Madinah. Nggih. Insyaallah kula purun numbasaken tiket insyaallah. Ti duwite njenengan. Dugi pundi niki? Ya Allah. Qala wa ya'ta bila podo milang-milang sopong akeh anas safaro sedune lelungan bidzalika kalam kono-mengkono ziaratu nabi iku safaru maksiatin lelungan maksiat. Jadi orang oleh jamak sholat mboten asal kosor sholat. Jadi Ibnu Taimiyah dalam hal ini niki salahe mboten saged dibelo. Jadi nggih ibunya keliru niku. Tapi nek kula ngadepi ya ora wani kula bener niku mboten tandingan kula. Tandingane Imam Nawawi, Imam Suki. Ngalime pol Ibnu Taimiyah niku. Ibnu Taimiyah orang alim. Nek Muhammad bin Abdul Wahab pendiri Wahabi ini mboten ngalim. Ibnu Taimiyah ulama mengakui dia orang yang alim besar. Tapi nek Abdul Wahab ingkang nyebarkan Wahabi teng Arab niku mboten tiyang alim. Wong diteliti niku ngaji teng sinten mboten jelas. Tapi piyambe punya gerakan, punya pasukan niku, punya pasukan piyambe niku mengembangkan pendak Ibnu Taimiyah damel pasukan. Akhire terus bekerja sama kali orang yang punya kepentingan politik Ibnu Saud, akhire duwe kerajaan Saudi nopo Arabia. Pon. Qala wa hadzal istidlal dikila amrih dalil iku mardudun ditolak. Lian istidlal iku mabniun iku didasaraken ala fahmin ingatase kefahaman batilin kang batil. Fal haditsu mengkodi hadis kama kowe pusatara kang bakal ningali sufi babing dalem bab wal iku fi babin ing dalem bab iku fi babin bab wal istidlal iku fi babin ing dalem bab akhara kang meneh. Jadi hadis niku bukan babnya, babnya lain. Wah niku cerita masjid kok, kau ngaramakan ziarah nopo kubur. Niku jauh panggang daripada habis. Kadung menjadi faham gih, tetap dipertahankan oleh mereka mati-matian. Nah, Fatihah. Surat al-Ladzina ta'alim wa ilma untuk ta'alim wa lantum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbana kalhamduka mayyam baghi Allah. Al-Fatiha li malik wal khatim bin ma'asama wa al-hadil al-mustaqim wa ala alihi wa sallam. Allahumma taqubbal minna darsana li hadal kitab. Wa sababan li maghfirati dhunubina wa satir'i bina kashfi kurbina.
Antu idana ya Allah min kulli su'am tubarikul hayatina harakatina mafa'na bima'alamtana alim Allahumma ja'ana wa'ulad ahlana ahla ilmah rahmatina sallallahu ala Muhammad sholatul ladhi la'ala. Ini kembali tiang jam itu biasanya jam songo ya. Ya mana kalau jam songo juga memiliki pun sakit mulai ya. So kalau tegas ingin jam udah mulai. Oh dulu ketileman batu maghrib. Kali kalau caos sabar insya Allah ini kulo badri haflah pak. Haflah pondok tanggal 19 Juni. 19 Juni. 19 Juni katusin malam Senin apa nggih. Makanya wonten kula nek sak wonten lodang waktu kula aturi rawuh ingkang badhe ngaos Kiai Ali Masyhuri Sidoarjo nika tulungan. Dalam Bumi Selawat iso nggih nggih. Nggih Ali Masyhuri terkenal nggih. Sidoarjo terkenal nggih. Ya itu YouTube katane Ali Masyhuri. Kali Gus Najeh, Gus Najeh yang kali santri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.